Ya. Tepung gelang, tepung gelang mongka jali. Saido ngamur, saibo tak kira saido itu boten ramido. Ramido saibu bu ngarasaku yen mule bakal tak pondo buka celok ngubengi kuda aku mau jare arep nganu arep yeah. Jual mahal neng gandeng sikilku keringgingan keju ngatek kaya aku iya le umok sinden kok gampang keju boleh aku jempalian lo mas ket mau mas apa kok jempalian iya sikilku keringgingan kraya semut to alah biasanya gulung kok yora sambat yo. Ayo ngubengi kuda kemajuane. Saiki. Iya. Apik-apik. Sae-sae nggih, sae. Sinten sing marai? Ayo sinen-sinen kuwi.
Ogah aku kok marahi kowe. Gah, aku kok warai ajur kok. Lapo wong dumuk e ora kok muni ajur iku. Mbok blondrokno tekan gethuk terus kok. Ya ora. Pecinta ladak. Mas Madrim. Mas Madrim. Mas Madrim sing endi? Iko. Saiki pecinta sinden, Den. Pecinta sinden. Mesti apa ndedeki aku, Dek. Iya. Jare mone senengane ladak, saiki ganti sinden. Arep bojo ki panggah kecewa, Dek. Lha kok? Iya. Ayo sing. Ayo sing sabar ngono. Tenang, Mas, tenang. Piye, gak tak suwuk aku sih. Agar sing digoleki gak penyanyi ngono ya aman den. Iya, sik nek njaluk parah aku sik menawa, Mas. Iya, mbok menawa ngono. Iya. Moro nek omahku nggawa gula karo kilo ya, Mas. Rong mental. Nggih. Arep bakulan apa piye? Kulaan. Kulaan iku lho ceritane. Ayo bajet ya. Aku dewe
tur nuwun. Lungguh meneh. Siap-siap kejuneh ya. Truk. Apa Kang Gareng? Ayo, seneng-seneng ya seneng-seneng, sing penting awake dhewe ngerti bab waton. Ya saora-orane awake dhewe iki guyon maton ya guyon matur ning kudune iki ya eling marang Purwodusina. Dadi awake dhewe weruh kahanan nalika esuk nganti awan. Wah, tenan. Wis entuk pelajaran sing luar biasa. Ya. Sing penting awake dhewe dadi wong urip eling lan waspada. Eling yen awake dhewe urip iki ana sing nguripi, waspada sabareng tumindak kuwi ana piwalese. Ya. Mulane dadi paugerane wong urip kuwi ana tetembungan. Nek cara biyen kuwi ning gone bab aksara Jawa kuwi kabeh ngemu pitutur. Wah ya Kang Gareng. Tenan kuwi. Dasare wong urip kuwi ana tembung hana caraka. Hana caraka. Ho kuwi anane urip. Naliko awake dhewe sing asale ora ana dianakke karo Kang Maha Ana nganti awake dhewe iso urip mulya ning alam donya kuwi mergo ana sing nguripi. Iya. Kang kaping pindho no kuwi narimane urip dene diparingi bungah. Ya matur nuwun diparingi susah, ya matur nuwun diparingi sugih, ya matur nuwun diparingi miskin, ya matur nuwun rupa elek, ya matur nuwun bagus apa dene. Nanging ya kuwi. Sok kala mangsane diparingi rupa bagus, aja banjur dimanfaatke kanggo mbagusi liyane kuwi ora bener. Yen wong lanang diparingi bagus banjur tok mes seneng kono seneng kene wis tenan kuwi ora gathuk akhire malah mbilaeni marang awake dhewe dirupa apa iki diparingi rupa elek ya wis matur nuwun matur nuwun kabeh kuwi peparinge Gusti kudu diterima kanthi bungah matur nuwun Gusti kudune ngono ya ngakeh-ngakehi rasa matur nuwun. Iya. Menungso iki kakehan panyuwun kok, Tru. Sok kala mangsane akeh-akeh ndungane menungso iki ya Gusti nyuwun. Iya. Rina wengi iki ya nyuwun wae. Ning matur nuwun sok kala mangsane iki malah arang-arang kok, Tru. Ayo wis sipate menungso. Ayo barhana. Iya. Barna co iya co iki werdine piye Kang Gareng co iki carane urip iya carane urip gone awake dhewe urip kuwi carane kepiye ayo wis nyukuri apa sing ana dinikmati sing wis kelakon dadi pengeling-eling sing durung kelakon ayo digoleki supaya awake dhewe dadi urip sing selamat dunia lan selamat akhirate. Kamangka menungso kuwi minangka jembatan kanggo urip sak banjure. Iya Kang Gareng. Barca kuwi ro rasane urip. Rasane wong urip iki kepiye? Rasane wong urip kuwi kabeh iki ngemu kenikmatan sing luar biasa. Kuduna yang gede ake rasa syukur. Ya. Yang diparingi bondo keh ojo banjur nyepele marang lian kudune gelemo dono weweh marang sak podo-podo.
Gusti Allah ki ngerti kok, Tru. Ora disembah ki wis ngerti nek menungso ki ciptaane Gusti Allah. Gusti sing gawe urip, wis ngerti kuwi. Mung wae Gusti ki paring supaya tresnanana padha-padha titahe Gusti. Padha tresnane. Aja mung menungso tok klebu urip-uripan penguripan lan makhluk liyane, kabeh kuwi berkaitan karo menungso. Wajib ditresnani, ora ana barang kang ala kuwi ora ana. Gusti nyipta samubarang kuwi mesti ana karepe lan ana gunane. Setan iki mesti elek, ya durung karuan. Pengen sabar, belajar karo setan. Gune nggodho menungso iki wis tenan. Ora bakal dhewekne kuwi sambat lan ngeluh, tetep nggodho karo menungso supaya nalingsir marang saka punggerung-gering kautaman. Iya. Kang pungkasan ya kuwi ka kahananing urip. Menungso urip iki ana wah, ana gingsir. Ora bakal langgeng dadi menungso terus. Mulane miturut saka tandurane ana ing alam padang. Nek cara ning pelajaran Jawa, ana ning tembung Jawa, pati kuwi ana pirangane dhewe-dhewe. Pati nasar, pati nusup. Pati manitis. Lan pati sampurna. Ya. Tegese piye Kang Gareng? Pati nasar kuwi nalika urip nalingsir saka bebener akhire nasar dadi jin setan pripayangan. Ya. Dadi nglek-nglek balung atandak dadi kuda lan sak panunggalane manggone ana ing kayu watu. Yen pati nusup nalika uripe kuwi ya padha wae tumindak angkara murka budi candala banjur matine nusuk ana ing kewan. Dadi kewan dadi anu selama darmane kuwi durung rampung ana ing alam donya dheweke isih nuruti lan neruske darmane uripe dadi kewan dadi barang dingah. Oh ngono. Kuwi ning gone bab kejawen iki kaya ngono. Yen pati manitis sok kala mangsane simbah-simbah biyen wong kang pratitis kuwi sok kala mangsane mantine kuwi besok ki yen tara selama uripe durung rampung len neruske darmane manitis ana ing anak putu biasane nganti buyut iki titising sapa nganti manitis sok kala mangsane tanda-tandane kuwi lakune kuwi tan beda kaya mbae kaya buyute kuwi yen pati sampurna kuwi sing asale ora ana bali ora ana iso nyampurnake antarane sedulure papat lan limo pancer kabeh manjing ana alaming dhewe-dhewe manggon ana ing swarga langgeng. Oh ngono mlane urip iki kebak penganti-anti. Aja kok dupeh lagi bungah terus sak karepe dhewe. Ya semono uga susah kuwi ya ora terus gumantung saka panarimane nggone nikmati urip. Yen to aksara liya-liyane kuwi ngemu wadi. Yen to dilabeti dadi aji, Truk. Oh ngono. Sing digenake wis cukup hana caraka wae. Liyane wis. Wis dadi wis dadi rahasianing uripe awake dhewe. Iya. Karepen dadi aji-aji manggon ning ati, iya. Terus apa Kang Gareng? Ayo tepet tembangan meneh. Oh, jam pira iki? Nutuke lakon apa tembangan meneh? Lakon. Ora mung
Sinden kita. Ono sing nyuwun ular kambang. Sepisan kas terus lakon iki jam piro iki? Oh iya, jam 1:15. Ular kambang terus nutukne lakon. Ha iya. Isih dawa lakone. Apike iki nek nggon iki engko. Iya. Monggo, ular kambang. Bayuni. Dalem. Ular kambang. Ular kambang. Nah, niki aku ditae. Aku diwarai aku. Ayo. Ular kambang sak pitae lon a mambulion terus ayo angger ande dhuwit iki terus sirahe ngeluh terus ngamuk kancane sing marahi ya kowe kok lho aku kok marahi bab apa lah ya marahi kok nek ora ande dhuwit nggo pelampiasan kok kanca-kanca wae ora aku mung nggo pelampiasan ning bojoku tok kok nek karo Mas Madrim ya, Tru. Ngopo? Nek ora ndek dhuwit iki kaya gombal lamoh gupak oli ngono kae. Wis jan sing klumbruk. Juwetung. Oh, dunia. Terasa hampa tanpa rupiah. Ayo. Ki adimu lanang Madrim. Wis pokoke sing penting ora gendeng bakul kopi ngono wis aman, Tru. Ayo. Ayo. Baceke. Sanwa tarang
Mas Mardi rawuh ora? Oh mboten. Gareng apa le truk gong apa ya seneng-seneng kuwi ya ana matese seneng-seneng yen to kelantur dadine ya senep kuwi ora gathuk kedadiane sing baku ayuh padha nutukne lakone ndara Pandhawa iki lagi pelaku prihatin babat alas supaya dadi desa kang rejo utawa dadi negara kang rejo. Besok anak turun karep ben ngunduh apa kang dadi perjuangane Ndara Pandhawa kabeh. Waya le, Tru. Ayo padha nutuke lakon. Nyatlang ning kalang panaglar pandang car.